Bertijak jalan-jalan kok malah nesu ki lapor ibu. Tiwas jalan-jalan mubeng alun-alun ora mau jak jajan nih. Ngejakku kan jalan-jalan toh bu. Aku ora ngomong nang ngejak jajan toh. Ngejak jalan-jalan otomatis ya kudune karo jajan toh Pak. Padahal lho nang kono mau enek bakul bakso, mie ayam, sate, seblak, siput. Kok diliwati kabeh. Lah nang dalan mau ya wis tak jajakno toh bu. Jajan apa? Tuku pentol 2000 tok mau. Yang penting akan aku ganjel koteng toh bu, ben gak masuk angin. Lah nang alun-alun mau bukannya aku mau jajakno bu, tapi aku pengen menjaga pandanganku karo menjaga perasaanmu. Soalnya nang alun-alun mau kan yo kowe ngerti dhewe toh bu, akeh cewek-cewek cantik. Lah aku gak pengen perasaanmu terluka gara-gara aku ngingeti cewek-cewek cantik kayak mau. Tenan nih Pak. Yo bu, pengen kui kamu adalah satu-satunya wanita yang ada dalam pandanganku. Dan aku cek ngeleng kok tuku sego pecel karo lawah tempe nang warung ngarepan kono akan bu. Sembuteng wetenge warak. Ya wes. Menjaga pandangan-pandangan opo? Padune pelit tadi. Jajal tak panjene. Metu pura duite. Apa foto nantina bu? Apa tuku sate ayam Pak? Apa tak gulawoh? Lape tuku piro? Ih, 5.000. Sate ayam 5.000. Bukannya sejina regane 20.000 bu. Apa entuk wingko? Lah duitku 5.000 tok Pak. Ya Allah bu. Tuku sate kok 5.000. Kok melasmen? Aku biasa Pak. Tuku sate ayam 5.000. Lah kuwi pakai isin bu ngono kuwi. Lapor deh isin. Aku tuku kok ora njaluk kok. Yes bu. Aku titip sisan 5.000. Tapi aku nggak sate kambing ya bu. Tak kira apa nambahi. Jebule kok 5.000 berdua. Awas. Kilo Pak satene. Sing iki nggenmu, sing iki nggenku. Satene ndi bu? Duit 5.000 kok njaluk sate kambing. Entuke yo kuwi, kecap karo sunduk tok. Loh.